monitor vokal Mas. Berwani kiprah heng turombo rasa jure bosa manta budale rawana tiatamo maju karang amelo negara yo Sekarang Indonesia budale rawan jatamo syoko syoko lumaksana prajurit syoko tanding durga mendak kala sirna yo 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 yo
besar karo Indonesia. Iya, Mas. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Dulu. Lo lo lo. A e e e a
Naron Indonesia.
Iya. Iya. Ande siluman ake. Os. Oh, ake. Os. Yo. Os. Wis. Ampun. Aku jadi siluman. Ini teman. Aku jadi iblis. Ayo. Murak wah koyo wedhus Ini. Ayo. Ayo. Aja koyo kethek komet. Ayo. Idioni lho komet iki. Kene. Ayo, set. Ayo, ayo bro. Tubuh. Ayo. Awak dewi jadi siluman milu ki bose kene. Ayo salam sik. Ayo. Nilih piye iki no. Ayo salam sik. Wah. Aku piye? Mau itu? J. Ngomong tok kik ngomong. Oh iya. Salam sik. J. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedan. Dumeh aku dadi setan aku urut duit 5.000 ngawe-awe. Di. Wae. Apa kowe tekan? Aduh ra nyandak mlupat. Nek setan ki iso ngilang. Wong iki setane nek mumbul mah unture gebadhok wesi kok. Aduh kowe kedawan utuh. Iki acarane apa? Acarane niku Syukuran. Dados Pak Dukuh. Pak Dukuh. Sapa jenenge? Ayo. Aku kenal. Sapa? Mas Ayis. Nah. Muga-muga sehat selalu lancar rezekine iso ngayomi masyarakat. Berikan tepuk tangan bola lah. Mugi-mugi ngayomi masyarakat. Iya. Menjalankan tugas dengan benar. Iya. Mugi-mugi dirangkul kabeh masyarakat mriki. Lah iki kok pinter kowe. Jayane desa endi? Kok desa Kliwonan. Wis ngomong dialit bare ra iso kowe. Lah iya lali. Aku mau ndongane siji. Heeh. Muga-muga sehat. Heeh. Bar kok ngono kuwi biasane marpono. Ding nong ting langsung sewukane. Ayo dumateng para pamirsa sedayanipun. Meteng kabeh. Kok meteng kabeh. Piye? Kowe aku ki gek nyuwuk. Heeh, nyuwuk. Maju rono. Maju rono ya. Ding nong ting. Ayo wo, malah mangan opo to riko ki? Slideng suket. Lah kan mangan-mangan glepung. Ya, ayo to. Ding nong ding dong. Kis kok kene nyok monyok. Kene saya kene. Di mateng. Mah debel barang aja. Kolodeng suket. Ayo wis, ayo baleni. Set. Ayo kita tenan iki. Ding dong. Aja kaya banci to nono. Aja ya. Aja. Laki-laki itu menarik dengan wanita. Yung. Kepiye? Aja didoni to. Mas operator. Niki miking Mas Andas mati. Wong kena kongslet. Heeh, kae hairless sing adoh. Iki. Dimateng banget Bapak Dukuh. Ding dong ding. Dewek ngindik-ngindik ning ngarepe Pak Dukuh. Pak Dukuh ngadeg mriki Pak Dukuh.
Ayo, jenengan ngadeg mriki. Nah, Loh. rasa macem-macem. Pak Duko, madhepe mriki. Madhepe mriki. Nah, set. Nah, iki Pak Duko ya. Nggih. Kowe tak condro. Heeh. Kowe cara carane Piye? nyukemi Pak Duko. Oh nyungkemim. Iya. Kono. Bisa. Aja galak-galak enggal tuwa. Aku wis metu sungune ngono. Heeh. Ding nong ding nong ding. Anak apa ate? Piye? Wong aku condro apa teye? Jal Oh sing apik ya. Apik lho. Dumateng para pamirsa sedayanipun. Komet mlampahing malah kaya kethek metet. Aja meden-medeni Pak Duko. Oh iya. Kowe kalem nek kok cocok lampake senyum. Heeh, senyum. Senyum ketake untune. Oh iya. Ning aja ngene terus. Iya. Ya. Heeh. Sik. Engko Pak Duko joget ya. Joget ya. Engko. Yo. Lebar. Iya komet. Piye? Iya. Aku kaya mongkol sesuai karo komet iki kok ya. Wedhus. Ya, ayo. Dumateng para pamirsa sedayanipun. Ana komet mlampah alon-alon. Kang wujune rada diprongoske sithik. Aja ndengongok diantemi Pak Dukuh kowe. Komet. Njaluk salamang sing grenjel lho, Met. Pak duwike Pak ngono. Iya, wani ora kowe? Nyocok lampah sing dina. Aku wani ora wani kene. Gawake pedang ra gelem. Sumangga sedya mawon ingkang ana andes. Aku wedi ditel. Ora jinak. Mas ding nong glung nong gling nong glung nong gling nong glung. Nggih. Sedaya mawon ingkang ana Pangeran Mas Andes Kajo. Punika nyedhaki Pak Dukuh enten napa panjenengan nyuwun duwike Pak Dukuh. Kula niki nganu tumbas buk es Pak Dukuh. 50-50 mboten napa-napa. Ngono. Oh nggih. Alhamdulillah matur suwun. Pun Pak Dukuh lenggah mawon. Kowe ra pinter kok. Kowe ra pinter. 50.000 lah pira? Aku lah 100. Aduh. Nah. Gantian. Mbak Dukuh. Nyuwun pop es. Oh, kok iso matur suwun Pak Dukuh, muga-muga tambah rezekine. Adininipun. Ora iso ya. Ora iso. Ora ana warise ya. Ora ana warise. Aku pekok. Kowe ra iso cara nyondroe ngono kuwi. Oh iya. Tak warai, sesuk neh ngono kuwi Pak Dukuh. Pertama marilah kita baca bismillah. Lah langsung kita tumuk. Kedua, lunturkan gigi Anda. Agak merongoskan. Mosok mau Pak Dukuh ngene. Langsung karo untuku mendek. Cis kan anak iki flash to. Jadi mak ting ngono. Lebare. Jadi langsung nguruh rupane kok ya Allah misa iki wong kire. Langsung dinehi 100. Ngono aku padahal jaleke 50. Pak Dukuh apike ra gumun kono. Jajal kowe nek ngasih oleh jos. Ayo. Ora koyone wis seret. Kepiye guys? Wis pol. Wis ra apa-apa. Mergane snack wingi. Iki yo dadine iki sok ngene iki mergo Pak Dukuh. Mergo Pak Dukuh tepuk tangan semua, tepuk tangan. Luar biasa. Tanggapake wong gendeng-gendeng awak dhewe ngene iki. Ibu-ibu ora lilo apa ya? Hah? Oh, Pak Dukuh jek joget. Ya aku tak sing nyanyi. Iya. Monggo Pak Dukuh, mboten apa-apa iki. Monggo. Ayo. Tak sebriti. Ayo Pak Dukuh. Pak niki pun pelanggaran. Sugeng rawuh. Piye to? Untumu ditoto sik. Aku gedawan mah gasruk-gasruk ya, wong. Kowe iki kok iya. Halo, mbake guyu ngece malah ngompol barang. Ndi? Kuwi, aku moyo krungu deh. Rumangsane guyu apik temen, Mbak. Wakot sih. Mau aku krungu. Piye? Andes rada offset. Ayo Pak Dukuh, monggo. Niki. Ya. Monggo Pak Dukuh.
ngandap, ngisap. Lagune sing anyar. Apa? Lagune anyar. Lagu dangdut, Heeh. kasunyatan. Iya, Iya. mbok kasunyatan mbok apa? Yo, request biasanya jimbunge biasa. Kasunyatan. Kasunyatan. Yo, heeh. Yo, Pak Dukuh ngadepnya ke sana. Pak Dukuh nyawer meneh wong duwete gek kandel kok tenang ae. Iki adewe ndek penari-penari handal. Tenang. Nek kok masalah duit langsung Mas. Yo, kasunyatan sik sapa sik? Yo. Kono sik. Deng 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 ngono ya, Diko ya. Heeh. Iya leh. Heeh. Tadi kok pawang brokam mlaku wis kono wae Diko. Iya iya. Oh, nek Pak Duko ora nyawer. Iya. Kebangetan Wong jare. niki nganu Pak Duko niki kosong joplong niki. Lah nggih. Gitu. Niki perlu diisi Pak Duko. Ayo, monggo. Ayo kasunyatan dulu yuk, semoga diganti ya. Yo. Sarangan putra bura budaya. Saya iki iso lebek pentung arit e. Ayo, kono sik wae. Yo, manam Jumat. Ayo. Mbak Dukuh dikandani. Suatu tumpung hadirnya untuk panjenengan sedaya. Nih niku milu komen ning kemawon. Asik lho, Bro. Digoyang lho, Bro. Kurang gampang nopo ngelakoni iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging kapot tak lakoni. Apa kang sunyata tresno kowe sumanding wong liya. Singkat lo bro. Ngapuraken aku yen diramu nanging atiku wis dudu duwe
Bu. Nggih, matur suwun sanget. Kita wis ya, Met. Pripun? Iki koyone wis habis-habisan, Oh, Pak. paduka lemes. Aduh, Gus. dereng mam. Wis habis-habisan. Habis-habisan. Guys, saiki satu ya, Met ya. Heeh, yo. Dibagi-bagi. Nggih. Ayo. Ayo, Met. Maju, Met. Sugeng rawuh. Ayo. Saiki salto-salto, Met. Wis wayahe kok awak dhewe yo. Yo. Ora. Yo.
Tepuk tangannya mana dong? Wah, wis ngantuk Mas Gusti. Aku yo ngantuk. Oh ngantuk dong, padha ya ngantuk. Inakani pamundutan? J. Ada apa iki mamburimu? Ya. Ya, lajengaken mawon Mas. Oke.